Ayo, jenengan kita siapa minggu jokok minggu, memang gak sakitan ini. Saya suwe sampai jadinya ke tangan panjang ngomong aku terima dari tangan awal sedang sekali ini tangan yang berjalan sampai dinane saya suwe sakit jajannya ke tangan panjang ngomong aku terima tembangkan ngomong ikuti kami ngobrol tembangkan lagi agawe ngomongnya hati hatiku bingung lembangnya mawar tresnaku harapku balik wong tresno sama ora kecet kanggone para wanita tentang merah jika tali pasane tinimbang rame luwe gede ijo saya jatuh ke tangan panjang ngomong aku wis ngomong ditane wong seneng sekali wiwitane nunggu jejer saben dinane saya suwe saben jejer ke tangan panjang ngomong aku wis ngomong sing duwe channel ya sing duwe gawe dasarnya kan yo pangarsa ludruk yo pangarsa campur sari catur lara malah tukang bodo ini untuk bisa nyanyi namanya
Gini pun cuma kebetulan pun korban guys, nggak mau kita hadapi terasa kagum, untuk aturan binarakan guys. Kalau minangka wakil saat kebetulan pun ingkang bugati, kalau ngaturakan bumi panuwun ingkang tanpa kepindah dan bapak kajian terawih kerto paling isi mangisu, sumantuk putri keluarga pun saat nanggut silani ngokak rami terkesi kabudut lama yang termodo, bujo kromo. Bosone wong Jawa nyenangi tenan kok bro ya. Wake, jadi yang bujo promo kuwi ya rabi. Nah, kabudut lama ing permondo kuwi tegese ya rabi. Mari ngono. Apa itu kerami niku ya rabi. Bojone nek wakil ya. Mugi-mugi anggenipun badhe tumuju ngayai samudra kencang sancak manggih diwono lestari anggenipun sesudo. Nyun sewu pun berangkat matane kanggo ya Dek. Oh derek. Oh, ngoten. Cek do maklum nggih boten apa-apa tak enteni sak tekane gak teko ya tak enteni ae. Iki mereka sinambi anggaran dulu matane bicara gati. Kepareng mereka belum miwiti ya iki enek rondo kempling karo kandengane. Tembang kangen iki sing neno ya tembang kangen. Versine gimana sih golongan ini itu Pak? Monggo Pak, siapa? Siap.
kadangipun lisang pinanganten putri mbok menawi menika sampun ngersakaken foto nggih